Yo, Jiro lupat. Untukmu cepat. Mitimi, Tangyodal. Aku ulang tahun. Umurmu tambah seperapat. Heh? Kok seperapat tok, Bu? Iya, kowe 3 sasi pisan njaluk dirayakne kok. Bocah kenter kowe. Heh? Kok kon merem barangnya ono kejutan opo ki? Supri. Supres cah dudu Supri. Alah, beda sithik ra apa-apa. Yo kadone. Wah, gatel. Sing bungkus sapa iki semrawut kaya raine? Alah, mong bal to. Lah piye? Minimal yo Pajero ngono lho. Oh, tungkak cangkemmu. Wayahe nonton masuk angin FC lawan Meriang United ki. Hah? Tim apa kuwi kok penyakiten kabeh? Woi, kiper malah kerokan piye kuwi? Woi, ayo nonton bal-balan. Hah? Bal-balan? Yo, masuk angin FC nyerang. Umpan terobosan. Lho, kok mandek? Waduh, asam uratnya kumat kuwi. Asam urat kuwi. Wah, lah penyakitan kabeh pemaine. Ruang ganti ambune minyak kayu putih kuwi mesti. Do kerokan. Bubar. Gatel tim iki. A few moments later. Rungokne kok radio wae. Setelan. Wah, aduh. Bak pauku mbok coblos nganggo dom maksudmu piye? Gabut tok. Matamu kuwi wong tuwek nggo dolanan. Waduh, diserang. Tahan. Alah. Beke po darah rendah kuwi ra gelem ngrebut. Penalti. Nek iki gol, rambutku tak mulet. Matane ora iso. Mulete tengahe dawa. Lah iki tengahe gaib. Gol! Ning ndi tim iki? Mendem geden karo kanca-kancane mesti ngrayakne ulang tahun. Tijus campur uyah mendeme. Mabur jebule. Lah, bocah setengah rolas tim iki. Piye anakku? Iso dislametne apa ora? Gak eneh wae yo, gak eneh. Tak jengking. Dut. Malah melu mabur, gapura selamat datang ki. Rodok lore kidul. Lori kidul ya lor ngono wae. Marai bingung. Tel. Timi, Koclok kowe. trumpik. Slebel. Ora slebab-slebae, Ndut. Repoti sing nampani ngerti ra? Lah ya to, kene wis ngetane kulon. Kulone ngetan. Meneng tel. Mumet dasku malah. Aduh. Seru tenan. Seru patakmu kuwi. Kowe nek tiba mati sing gotong kerondomu kuwi ambene iso kumat. Ngeden ngangkat kowe.